Iki ora ketok mbek iku, aman tak setno ae. Iki lho iku. Nah, iku kan ana dalan. Ketok ya. Iku pintu rahim. Nah, kena opo dibuka mbek iki, iku ben nemu iku. Lek misal gak dibuka mbek iki, spekulum gak iso ketok. Iku ketok to? Nah, iku ketok lendir to? Iku lendir berarti dek. Pas birahi. Ini yo. Lali-lali san kene. Ketok to yo? Tutorial cara mengawinkan kambing. Petang, Pak, gak petang, Pak. Wah, petang gak apa. Bapak Yajid dan Pak Dokter Hamdan. Lah kok ada 12 lho. Ketara rata di Jawa ya. Oh. Tutorial. Bapak kudu kawin, Pak. Ayo kudu kawin, tapi kudu kawin. Sama sing anteng ya, Pak. Lah iki itu kepengin merok. Ngawinan nih. Lah tutorialnya wis utuh nak wis. Nah, menerine asyik nang mung dio. Iku dalane ton. Iki ora ketok mbek iku, aman tak setno ae. Iki lho. Nah, iku kan ana dalan. Ketok ya. Iku pintu rahim. Nah, kena opo dibuka mbek iki, iku ben nemu iku. Lek misal gak dibuka mbek iki, spekulum gak iso ketok. Iku ketok to? Nah, iku ketok lendir to? Iku lendir berarti dek. Pas birahi. Lali-lali san kene. Ketok to yo? Heeh. Ora yo, kita alponi. Bismillah. Wes e pas nase. Pas nase. Pas. Sip, pas. Yes. Bismillah. Dadi. Santeng sing dhuwur, Kang. Pas ngene. Oh, Bapak Kusnul. Hei. Wes tumpang. Kan besok yo aman yo. Oke. Okay. Langsung yo. Malah sing nyekeli ra ro. Didut, waktunya kamu tidur. Gila.